Naik rondong kapal ganteng sing nasib becok panen malik intong kara-kara mbari operasi plastik padalan perjalanan asli nimbian panutro kerja bareng wong sing suke barek pinter paman telepon arane tumpakane motor sing sangar pisan isok jebol opwai kit arane pernone ireng bles melayu nipu anter kak mempang memes pisan dirawangi ning poni sing ayu. Wong papa iki ngupaya nombrantas dugal-dugal sing ana sak paran-paran.